Ya. Hanya peti pamulang.
tane la piace moraja sama da mara api
Olah
Batara nyambara nggahi guna sing sampeyan arimo katungku temaki kawa ngimpi Poro tamu kagum putri kagum hormatan ngatarakan oleh jeng injang tukap siang gembel kapatikan poro tamu gebel selwelenggen lawan pang tiga nukin kira hepa sugatan ikan sampun ngatarakan kadang-kadang pramuladi sebelah itu bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Saderengipun kula matur kata-kata sawetara sagung para tamu. Monggo sareng-sareng masihkan puja-puji syukur wonten ngarsanipun Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Dene para tamu kakung putri tasih keparingan makempal manunggal kang tiga bakas warasan. Kajeng wonten kagiyat enjang dugap siang menika para tamu saged manggi payuhan anggenipun Bapa Haryanto, Ibu Sri Lestari. Mijil sakladan padekan Sumberjo RT Gangsel RW 00 Gili Rejo Baru Kecamatan Miri Kabupaten Sragen Asri sampun para tamu dipun suni donga pangestu anggenipun Bapak Haryanto Ibu Sri Lestari angga diajat ngentas pitulus bayangkari Kang Putri putranipun seselira Rayu Novita Sari ingkang sampun kaijab kabulaken badhe kapanggihaken kalian Bagus Muhammad Fahrudin putra Jalu Cinayo saking Bapak Ngatiman Ibu Hartini Meja Sakladan Padekan Tuban Lor RT Sekawan RW Sekawan Kalurahan Tuban Kecamatan Gondang Rejo Kabupaten Karanganyar pandunganipun para tamu ingkang dipun suwun kagem Serat Mojo Pinanganten kekali mugia Serat Mojo Pinanganten anggenipun lelomban wonten bebarengan ageng mangke dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah fidunya wal akhirah Allahumma marak sowan malih kadang-kadang seni budaya campur sari sedayu ingkang dipun pangarsani Roko Mas Sigit mijil sakala ladan sentul keyongan Nogosari mboyo lali tersenyum jineng keyong kadang-kadang vokalis ingkang sepindah Mbak Ina alah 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 aja omong kesel yo. Lagune biasa wae. Sini goyong ingkang kaping kalih ngelarak jumeneng Mbak Ayu Chandra Hendra. Coba kita lambene pandu. Ingkang kaping tiga pinarak jumeneng diajeng Eka Bivita. C
Sineng goyong ingkang kaping sekawan minarak jumeneng Mbak Ayu Nati, Tina deh Mbak Ayu Tina lan alon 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 kula piyambak panjenengan niku pripun mangke godhipun kadang-kadang campur sari sedaya kala libur monggo kersa para tamu ingkang sami mirsani biar saken lumantar kadang-kadang campur sari sedayu